Basariam, umur 9 iki kok kumarem nggih. Kali dinten niku mboten buka. Lah pripun iki monggo ditinggali pripun? Nggih ngeten mawon, Pak. Pripun ditinggali sampeyan kaya tenan kono apa, Pak? Nggih. Nggih monggo tumut jenengan nggih. Nggih monggo. Nggih, yo. Lanjut. Oh. Ditinggali, Pak. Ajeng tumbas beras, Bu. Beras kali super mie kali sayur. Nggih. Sayuran. Nggih. Kalen apa male? Sampun, pinten, Bu? Iki 15, 18, 31, Pak. Nggih. Berasnya pinten? Berasnya pinten? Oke, pun tilemawan ini kalau petani gas bah, petani gamelan, oke, mak, oke. Di masa ini mim, bah, pak, oke, oke, kesanin baik, lalu desain, oke, yang petani, yang di pangan tenan lho, Mbak yo. Nggih. Sakniki pun kula damelane, Mbak. Niki di maem ditelasne lho, Mbak nggih. Kersane ndang sehat meleh nggih. Apa bicajeng tugas meleh kontrol wilayah, mungkin nek enten sing kados Mbah nyaton iki nggih kula tulung. Kula tak muter-muterin nggih, Mbak. Nggih. Kersane waras nggih. Nggih, assalamualaikum.